Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi iki guys, aku ngomong. Iki aku beratus. Dan iki aku ape jagong meneh ning gone koncoku SD, koncoku SMP. Ya wi aku entuk undangan kok gone koncoku. Rabine tapi nggone wis wedok ning Randu Blatung, ning Boto Randu Blatung. Ki aku cek ngomong tapi iki. Sayang. Iki jelek tolong tante. Sayang. Main jelek tolong, guys. Ingat ya. Iya nek Asril. Sril. Aku jagongku tapi kingko ambek yungku cah. Ambek yungku. Tayang. Ya kok Cino. Jenenge Afnan. Afnan. Ay gila. Iya serius. Apa sayang? Sayang. Lele. Gitu. Lele. Apa? Jaluk tulang. Gak ditulungi tante. Ya. Miki outfitku guys. Iki kacamatane Asril ya. Asril dir ra ketok ki ngatek Sril. Wah. Nyonyo. Ya. Gosek ben gak iritasi mripat. Sok menek aku nek mas jupuk mantar aku apa melak. Apa preksa. Ora daftarnya aku kan piro tekan sore mlemu. Yo daftar sih lewat HP iso. Udah pindah wong. Udah kepayak kamu. Kita mau tak panjang. Ngene. Iki kudunge jek kok ngene. Iki wis kok ngene tapi jek tak openi. Wis mbok tulis ya? Wis. Nya. Oh, jagong piro ya? 1 sih. Duitmu saksakan, Mbak. Tuku kerja matun. Maton paring ngene Mbak Tik boleh tangan pembek Mbah Layem. Iki ngene. Yo. Ki apik dingenekne. Ki apik ngene apa? Apik dingenekne apa, Be? Kenapa? Ya penting. Duh, jagong nang dia? Jago nang ngawi iki. Duh. Aku omong nang dia mau. Nang gone di Supadi. Dispati. Ngene diki. Walah. Piye to iki? Nang ngawi gone sapa? Engko sore aku yo nang ngawi, jagong nang kono. Cetruk ora. Gone sapa nang? Walah anu. Tukang. Oh. Wong turu sapa? Tapi kok Sapa? Lah cetruk ora. Kamu kayak tok kerjaan.
Kan kok kelewatan kan. Semunjuk nanti sakri. Dek sakri ki semunjuk. Aku apa nanti nih? Lupa entuk ya. Pak. Kenapa nembake? Main tuh. Mas Ali kapan nanti? Ora nek ndi? Mas Ali Wih, hari kuwi. Arek 200. Oh, itu nang lara. Mas Ali. Kok sore aku ya rono mak karo mae penjagung rono. Lah memang wis tak omongi ya. Ya. Kayaknya bekas kok. Mas Ali kapan nanti, Mak? Ya betulan. Mas Ali kapan nanti? Pasar malam ning Ancar nang gone lahiran di Afnan lho. Oh sore. Diung temu. Wis siap bocahe cek dandan nih. Mau wis siapa? Wis. Tak kira ora sida. Tak hajar ya. Nganggo montormu ya? Montar kok. Heeh. Lah apa lah? Kok nyeleh motor elektrik iki? Yo penak iku. Penak nonton Evo kok. Berepo ya. Ya. Wih, nyoper dolanan HP. Aku dingin langsung ya. Kancaku di kanca SMK nya nyoper. Bayi saya cilik. Tak celuk. Mas Ali kapan nanti? Ora nendi nendi, Sri. Oh, dacak jangan lo. Jenenge wong demo ora nendi nendi kok iso. Pasar malam ning Ancar. Kuwi ngono kowe diblithuki. Ya tak piye? Asril wedi diguyoni. Kok aku mung lo bar ngising kok ngene balas. Wong kok Oh, ora nendi nendi ra nendi kok. kowe iki diblithuki le. Ayo mencolok jam 12. Kucing mati lho. Kucing Pak Mapi Ah, mati. meneng aku wis lali kok. Dingi lu kucingku mati neh. Diplindus motor. Ayo mencolok jam 12. Anti air le tapi. Oh, udah gak yo ngono. Ya aku cek ngiling nang Dudung apa? Dikirimi kuwi no. soal dilok Dinyek dudung aku. dia tak tekane nang. Aku tuh dimangan daging hilang. Ha, Aku ramah daging. tuh kok gak duit-duit jagung. Jatuh ya. Iya. Daging. Isi amplop iki. Lah iya, karek jaluk kok. Wis ora jago ki nganggo dhuwit. Ono gratis apa? Nah, masih memang. Halal-halal biasa. Ki aku gak nganggo piye ya. Gur nganggo sunscreen karo vitamin tok. Krim siange gak tak nggo soalnya raiku keringetan. Jajanane entek, guys. Jajanane habis, Guys. Habis, guys. Jajan jajanan, guys. Selamat sore salam kita Putri Pada tinggal. Rasulullah Kanjeng Nabi Lah putri ki batere sapa wi Mbah sapa wi? Batur kuwang kan. Karena Nah, batere putri Mbah iki. wiwit kita bersama Wes, Bud. Ya aku mau ambek budal karo iki. Ya, kenal dulu ya. Ya, tak kita. Ditambahin. Lho mau njaluk jajan. Yung sing njaluk jajan entek. Mau njaluk tape. Coba. Pengen sepisan Tak gentak. Oke, nang alon kita. Wani joget ora. Wani sawer. Abangan. Ngaturaken salam taklim Ini dun merok ora gelem kok. Sakune wongso Urung wayahe. kanthi atur Wayahe segone lan iki. Assalamualaikum
warahmatullahi Kene kono ya nek lek Yun. Gak ketok wong. Ugi boten kesukaan mewah. Para pangunjung Dadi nek wong desa duwe gene ngene iki, guys. Ora kaya wong kota ngono kae. Gak. Mantene gak ketok ketutupan tarung. Sing kami lah ya Bang Yo kan lengser sitok tok ya. Jarai anu pengiringnya delok kae ra tau mangan. Jare membawahi tape aku. Mbak sing pengiringnya delok ra tau mangan-mangan keroyokan. nang kau sekali Pak Ibu Selanti tujuanipun kepingin sanget ngraketaken nyumpeketaken anggenipun keabdian mewah ugi sekali ingkang derek ngenteni sesanggenipun kabisan anggenipun Pas gedane gemblek cepet. Ana wong wedok pola Astagfirullah ya Allah. Lagi wong tuwung. Wong tuwung. Lah kok ngedung-ngedung ora luwe. Jadi gedangan tuh tentang gitu. Tape ya. Gawa mule. Ujuripun tenangkan kapun ingkang masih disekolah Awaranku mbah-mbah iki lho. ingkang silung asma baguse Aku mau gak mbek makku ngopeni wong Tebang, guys. Nyang. Aku tak praini. Tapi muat sesuk. Apane? Konektorane apa? Mondek sore lho. Apa wi ape nganu ape gak iso metu. Kan gedange nang cungkelane yo men. Ngene bawa wis bar. Urung. Untuk berang-berangan. Aku tebu anyar. ya Kowe rame kok. Juga mulai iki lho. Kamu konten. Ganti konten. Minggu iki lho. Minggu iki panjang ilang. Aku mulai. Timang panjangnya ilang ketemu. Nah, karek telu kono sisa jodoh ya. Bentar jodoh. Karek loro Engko awake dhewe kok seneng. Panjang ilange. Ya awake dhewe ya buta. Ngono lho, guys. Sithik-sithik ya buta. YouTube subscribe apa? YouTube subscribe DP berapa? Bawa. Mbak Ani guyu lah. nyuwun pamit nyuwun tambah panjenengan Biar mulai. Oh minggu mbak, nek omah. dirisaken panjenengan Meluwe ora? Luwe. Nama. Lan golek panganan. Ki monggo tak ajak sarapan. Coba kene. Ya. Ngajak mana randu. Tapi ini nggonmu enek. Maksudnya suguhane ning nggonmu ning desamu enek ngene iki ora ges iki ning desane kancaku ngene iki. Terus jajane dikumpuli ngene iki. Ibu semua ini ya Diadai lengser. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho yo enak yo. Hah? Ngomong anu timbang Pengen rabi. Raja Gatot.
Satrio kembar KTT kembar busanane yaning bebrayan aku Yo panasnya kok ngene lagi apa salin iki. Koncoku sing lanang, Guys. Wis aku nek ro. Iki lho ben salin sik. Dari kamapan wonten ing sawurunipun sekaring pawuhan sang juru pamrengga busana Sanggarias Dias Salon ugi derek asung pemuja lan pepuji merenganing Gusti ingkang akarya anggenya temanten saringgit jejodohan bisa ayem tentrem mantun runtun kadya rukun kadya rukun Niki aku ape mulai cake mau. Malah iki warane Nek kono kan ya wis bar temu. Kayak berkatut gawe yungku. Nah, sekolah kelas pinten? Eka. Apa wi? Kawak ya. Persen. Berarti ngawet bisa Iya. gurune. Di sepil berkatan. Berkate di. Entuk sakmene guys. Oh, sing iki sama dhewe lho. Iki aku lanjut ape golek mangan sik. Iki ucapan adalah doa. Seperti biasa iki mangan bakso. Minggu mangan mie. Kayak enek pakwo goreng. Pakwo masis, maksih. Kayak bojone karo anake. Kayak Pak Jumsa. Oke. Jadi kita tak lanjut mandi sik guys. Jadi iki aku ujuk-ujuk wis tekan omah guys ki. Aku wis ngejak Afnan, Dek iki lho Dek. Oke. Sekian vlog hari ini. Tunggu konten berikutnya. Jangan lupa subscribe YouTube Mbak Putri. Jangan lupa ya like, komen, dan subscribe YouTube Mbak Putri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah Dek. Dadah.